Nah, sampean jebuk dhuwit sik. Kene, Mbak. Lho kok wegah piye to? Duitnya sampean nang kene, jebukan enggak apa-apa. Enggak usah dicepot sandale. Dicipi loh. Oh, boleh icip asal dihabiskan. Oh, boleh jajal, Mbak. Oh, iki panggil kangge soalnya nih. Wes. Wes, kayak brambangnya, Mbak. Bawang. Oh iya, bawang. Dinteni malah koyok ngene kok, Dinteni malah pupuran lho. Delok ya. Nyapa maca, Ayo. Delok sik mencleng-mencleng nih lho. Rene peteng. Ora. Salahmu mau aru-arui. Delok nek bojoku. Aku kok pengen es degan dulu tuh nanti. Iya ya. Pak Kadi rokoknya di Lagi. cocok. Kula mumet mambu rokok. Sampun udah siap? Sampun siap? Wes. Kok njupuk duit dhisik ya, Mbak ya? Iya, enggak apa-apa. Sak nyamane sampean. Pak Kadi kula tilar riyen. Mbok kira iki mau oleh kiriman yatra. Ya didum karo jenengan karo sapa jenenge? Cece. Cece, tapi kok nggih tumbas janganan tinggi maam dino. Iwak pitik. Mendino. Iwak ngeong. Wah, moh. Bek. Ngenane sampean nenek wedake urung pas. Wedak kebo. Wes. Wis cantik kok. Mbak sampean kok dibantol bojoku sing tinggen. Aku mbantol Cece karo Mega. Mega sing mbantol aku karo Cece, ya. Oke? Oke. Nganu ae kok mbacem ae. Digani enggak sadada ya. Nyapa dek adoh. Oh, mbacem iki ana cedhek. Mbacem cindetak ngalor. Sing. Lambemu. Wani. Ah, mbak gampang melintang lho. Kuwi nek nganune sae isine nganu lho. Watu lho mau melintang itu kok. Gonen mlayu terus kok diplinteng karo ya Sali. Ndi Pak Di pelintangane sampean Pak Di? Wane kayak anu. Ya wis go mlayu ae kok ora diplinteng. Isine watu tok lho iki ne. Mampir mbahmu ya. Enggak, Mbok. Numpak motor aja. Pundi Pak Kadi? Beh, Wane aku kayak. Welek ya. nggih mlintengi sapa? Tito. Kan karo Tito mesti delok nih. Apa maksudnya? Maksudnya Pak Kadi karo Tina. Kalau ini pakai. Oh, Pak Kadi nesu. Oh, Adi nemusu. Wis wingut-ingutan ta? Hmm? Dipok nenek sakene. Ngonek nganu lho. Rano. Dewi lho. Dilokne piye karo Tito Pak Kadi sampean? Ini. Oh, sampean pegel ya dilokne kalih Tina. Nggih. Cek maca kaya ngungkuli perawan dorok. Lah nek Pak Kadinya apa dikancing? Cek. Marek pitik blok. Oh, sama PTM lebu teman-teman. Kita jalan-jalan ambil duit dulu ya. Lah anune watune ndi Pak Di? Lah wi lho. Jenengan Pak Kadi jenengan plinteng mbok dijebrak purun. Wega, wega. Kalau Pak Kadi langsung linggo. Kalau Pak Kadi. Lambi ping nika saged plinteng bojoku lho. Oh, gak nukari. Ya wis ganti suwal mau perasaan suwale jin to. Iya. Oh, kan jin separuh to. Heeh. Terus ganti astagfirullah. Lek karo Tito jan ngunting-ngunting. Sing ndi? Cie, Pak Kadi lambine padha kalah Mega. Iki warnane ungu, aku mabang marun. Mang iki mau enggak iku kuwi mau? Uduk suwale jin ganti suwal yo. Enggak kuwi mau. Ya wis ya, kita berangkat, Bebe. Bye-bye Kita guys. sampai Mbak, di dudana Cece. Oh iya, sudah Cece macak kayak apa, Ce? Weh, sakit. Asik. Yup. Hei, ndang Mbok sampean arep bojoku, Mbok. Sampean bandol bojoku, Mbok. Nah, Pak Montor Mbok kira kan aman. Ya, Mbok. Ya, numpak sampean.
Gocean nggak apa-apa, gocean bojoku nggak apa-apa timbang tiba. Ya. Cing. Sapa? Bojoku. Oh, Lion. Lion pas tiba. Ya, Neng. Anake sapa? Udah no. Tuh. Anak Yun. Duit saya, njupuk duit. Ayo Mbak, jupukan saya duitnya Mbak. Kene Mbak. Mbak, medek saya. Kene, neng kene. Nah, sampean njupuk duit saya. Kene Mbak. Lho kok wegah piye to? Duitnya sama neng kene, jupukan enggak apa-apa. Enggak usah dicepot sandale. Hai. Ambil duit dong. Mbah, jawab pira ya, nyejal pira. Dikara Mas ya? Mas ambil uang. Mbak kira ambil uang teman-teman. Ya Mbak ya. Ya. Saman pareng Mbak kira. Oke, sun ya. Ya Mbak. Ya Mbak. Sama numpak motor nih Mbak. Wes Mbak kira. Duitnya kok mebur. Mbak, engko mebur apa ora duite? Dang, milih apa sampean? Milih apa? Anak jeruk ta, Cih? Ayo. Kilo jeruk, Mbak. Jeruke pira 13.000 sekilone, Mbak. Api-api yo. Heeh. Tuku neng tinggal dhewe neng. Iya. Nah, Mbak. Mbak, sampean milih, demen apa ora? Iki lho, Mbak. Sekilo pira? Sekilo 13.000. Duitnya kok nyekelne megase engko ceblok nggih milih jeruk. Ora. Orang dicipi loh. Oh, boleh icip asal dihabiskan. Oh, boleh jajal, Mbak. Wah, ini jeruk nganu Mbak, iki jebakne jeruk ini iki lho. Oh, jeruk ini iki. Iki dijajal dhisik, engko lek sampean ngrasa enak ditumbas ya. Tapi iki jeruke mangane emang kudu Dires. Teman-teman iki biar dicoba dhisik ya, Mbak. Engko lek enak. Engko lek enak ditumbas ya. Betul kan tas? Enggak apa-apa jenengan nggih, betul. Tas dugi nembe dugi. Jajal dhisik, engko lek enak sik to. Entah. Oke. Aduh, coba toh. Lagi boleh dicoba kok. Tapi dihabiskan dari ini. Ya, Bu. Neng. Sampean Arab sekilo ae berame isine titik. Engko cukup ora karo nggih Pak Pailan barangnya, Mbak milih dhewe. Ben demen milih dhewe teman-teman. Pilih naik. Mega, pilih nombok kira. Sik Mbak ben dipilih nasi enggak bosok-bosok Mbak, ambek Mega Mbak. Lan sayang, kono. Ayo. Iki jeruke anu lho. Jeruke enak. Tapi lek ngupas rada sing nemen soalnya Iki paling 2 kilo iki paling ya. Heeh, 2 kilo Iki wis. Yo liyane. Jajal. Dene Mbak, sampean jar apa? Kok enggak Iki. sih? Semongko gelem ya sampean? Enggak. Arep? Enggak. Oh enggak semongko. Soalnya kan Mas bening arep. Maju ya. Kameramenan ini Nanti kilo nimbang. Hah? Nimbang. Engko ditimbang. Tuku brambang. Kok tuku brambang? Brambangnya nanti apa nih? Yo, masalah. Telo matane telo. Iki lho. Oh iya, kira telo. Kita lo ungu ya iki. Heeh, kayake, heeh. Heeh, telo. Uwi mbot telone 7.000. Telo. Yo, gede-gede lho. Heeh. Ndi plastiknya tak jipokne sik. Telo. Anakku mah njaluk waloh lho. Iki Yo, tak tukokne.
labu 3.500 per kilo. Iki jenenge apa iki? Cek, telo mbak. Iki sampean telone mbak, milih mbak. Gawanan sik. Gawanan sik. Tolong ya. Enggak, iki enggak boleh iki. Oh, cuma membelakangi kamera. Nah, marai se artis-artisku, guys. Iki apa rupane? Ini kuning iki. Putih. Oh, putih. Mbak, iki lho sing ungu, Mbak, enak, Mbak. Dingi sing tak sembane dingi kuning to, iki sing ungu, Mbak. Ungu Boleh iki ora? enak. Boleh apa enggak sama delok sik, Mbak? Kaya boleh kaya ngene kok ingin enggak cetong ngene. Enggak cetok. Lah iki uwi 2 kilo 15.000, Mbak. Gue iki ya. Tapi Sama iki doyan uwi apa enggak? Kes garet tapi ora apa-apa wi ati ya. Aku nanti mau beli ini loh, teman-teman. Nah, wes. Anakku lanang pengen. Wes. Iki cemilan jarene. Kowe iki gampang. Ya, Mbak, iki Bawa brambang, Mbak. 24.000 sekilo. Saruan tidak boleh milih. Ya kudu ngene. Ya, saya tak pundone plastik, Mbak. Bentar. Ya, Mbak. Iki, Mbak. Kirene, Mbak. Iki brambangnya, Mbak. Kulo kan juga. Kon gawa cece, Mbak. Kanan tok. Oh ben Ben milih dhewe mbok kira ben marem. juga dhewe Pak. Kene Mbak. Cece gawakne kok ngono, Mbak. Lah kene tak gawane tunggale. Ya, Mbak. Kurang apa ora, Mbak? Enggak. Ora. Segi. Iki jenenge brambang. 24.000 murah, Mbak. Ya, Iki murah lho toh. sing penak cilik. Iki lho cilik, Mbak. Iki garis. Kene Mbak sing garing, Mbak. Iki lho garing, Mbak. Demen, demen apa ora? Belanja ya. Nah, ini panggil kangge soalnya nih. Wes. Wes, kayak brambangnya, Mbak. Bawang. Oh iya, bawang. Salam. Ora wi nggih tangan kok. Oh, iki nggak tangan iki, Mbak. Iki nggak tangan, iki sampean ngene, dingenekne. Sampean milih dhewe iki tak gawakne brambangnya. Nyace. Mbok kira ben iso milih dhewe, teman-teman. Ya iki ora ngasak, Iki ora ngasak. Ngasak iki nang Tegalan iki tuku. Ngasak. Jarene ngasak lho. Ya, Mbak. Sampai aja dilebok, Mbak. Sekilo. Ora enak. Ora enak no sikile iki. Sing sampah aja dikate dicaruk, Mbak. Dibuka, dadine ben ra kabeh ketimbang, ya. Sampai mbok kira dicemplung-cemplungnya. Enggak ngerti ya, Mbak ya. Radeng. Lek Mbak rupane kok. Lho ne. Ya masak iki penting ya, Mbak. Ki rasa enak. Sekilo. Lah cukup apa orang? Sekilo pira? Wes. Bersih 17, kotor 16. Katek 1000. Nah, wes Mbak, mana sampean? Wes. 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 Yo rene njajal golek apa neh? Ayo Rana, Cek. Ayo, Cek. Yo, apa iki? Anggur. Keceleknya apa kecelek? Ora. Kok jarene Cece aku kecelek? Brambang, pas murah ya? Ya, enggak ngerti. Oh iya, tuku oke. Sik milih nggih ibuke Mbak sampean sirap neh apel ini iki tedas ora? Enggak tedas. Iki muskat. Iki anggur. Iki arep ya Mbak setengah kilo Mbak. Apa teh iki? Anggur. Tidak bisa, enggak oleh dijajal iki anggur sama mamrong. Alah, gak. Tahu mamrong? Tahu. Oh, tahu. Kowe ora tuku. Enggak, setahu aku gampang. Kilo Mbak jamur Mbak. Wah iso mat. Iso nyapa medio seng-seng tok Iki 10.000 telu. Kira jupone sing njero kene milih ya, Mbak. Nah, milih ya, Mbak. Jamur apa tadi? Jamur kaget lho ya. Iki jamure dioseng-oseng ya, Mbak. Kok tapi disuweki sik ben ora ngloloti ya. Ditutup, Mbak.
Tutup sik. Mega sik ning kono ya bateri Mega, Mbak. Iya. Apa sampean milih apa neh? Wes. Ini kalau tokenya. Wes ya? Wes apa neh? Wes. Wes, Mbak. Yo. Yo nek sampean dibayar. Ayo, Ce. Ayo. Yo, Rene. Ini mopi sehari lho. Sini. Halo. Sampun. Tunggu kan pesenannya, Bang. Boleh sehari. Bang. Loh, kita kan pesenannya mau ngomong. Barang buat deh. Kilo novana. Neng nakmu didhewekne neng. Mbok kira ben bayar dhewe. Kene ya Mbak nek sampean ya. Lah ya. Barang keluar kok. Jamrene sampean ya. Heeh. Ben jajal. Apa? Apalah? Engko sik gampang wi engko sik. Hari ini. Iya, berapa kilo, Mbak? 16. Oh, enggak ada sekilo? Enggak ada sekilo nambah ya? Ya. Heeh, nambah sik ya, Mbak. Ben nyipokane Mbak. Kuwi to. Ayo nyipokane Mbak sing apik-apik ya. Ya. Awas sik, oh. Ayo, Ce. Awas hati-hati lho, Mbak, wi jalan lho. Seblangan. Mek tuwitik sampean mau berarti nek njipok Mbak ora nek sekilo ya, awas dilurung. Wes milih sik, Mbak. Jen milih dhisik, teman-teman. Mek 6 on, orang enek sekilo. Kecocok kok. Iki koyo ngene kok. Aja ngene-ngene, kecocok iki bahaya. Ora enek tuneh. Sampeyan enek sekilo, tambahin ae, Mbak. Engko ben dilongi ning kono. Alah tambah yo ora apa-apa to, maksudnya sak eneke. Pasti luwih Reseke aja dikatut nih. Enggak. Bukan nek kan iki panggah kangge to. Iya to, Mbak? Kan biasane nek kambil lho, Mbak, kene biasane. ambil ngendi. Jane karap enak ya ning. Mbak, uyah, Mbak. Uyah, enggak. Heeh. Bundut ta sampean dua. Sing lembut, Mbak. Sing lembut karo sing kasar, Mbak. Sing lembut kidul, Mbak, sing enggak usah gerus. Uyah, enak, legi. Sita, iki sing kasar tinggi ngulek. Kuwi iki sing lembut. Heeh. Terus apa nah ya, kambil atau karas sih teman-teman ya. Soalnya Kambil. ben ora nganu. Ben ora apa jenenge? Apa iki jenenge? Apa sih, Mbak? Iki marut ben gak marut. Butuh kara. Ayo, Pilih marut teh. mau pilih marut. Pilih marut ternyata Mbak kira. Yo, kalau suwantri nih lho sing bayar. Tak mono jawane. Ya, Mbak. Mbak, kopi lho, Mbak. Nek ana sekilo pira kopi? Lalu sampe jadi bahasa lalu. Oleh larang didol rene kopimu, Mbak. Heeh. Nek ana Mbak kopi pinten ngono? Kopi sekilo pira? 9. Songo-songo, Mbak. Heeh. Mbak, 99.000. Apa? Terus ada rene. Yo. Kilo anu. Yo, bayar. Ini enggak Mbak. Kali coba satu 500. Ya. Berapa deh meter satu dulu. Sampun. Kan apa? Juga itu. Iya. Ya sampean nggo kas ya? Lah. Ya enak nek cepet iki. Ya maksud saya nggo kas selesai ya. So 113,5. 113,5. Ki mau telone ungu karo putih, Mbak. Lah niki, Mbak. Nggih. 500 santen. Brambangnya kurang apa enggak, Mbak? Enggak, pas. Mbak. Ya. Ini jajal iki, Mbak, enak, Mbak. Iki santene berapa sekilo? Saentene wis, Mbak. Iki enggak enak sekian. 21. Hah? Seharga 21. Heeh, 21. 15. 15.
15,5. Berarti 30.500. Ini sekilo. Oh, Mbak. Mas enak ya, Mbak. 31. 31. Telo. Sama ya harganya telon? Sama. 13,5. 13,5. Ya, 3. Iya. 6.000 enoki 40.000. Berapa? 91. 91, Mbak. Duitnya mah mbok apa toh? 19. Pak emang gak apa sih rego piro, Pak? Sing 100. Saya Mbak Wong. Iki. Ditulis piro? 1 kali 17 kali piro? 32. Jembat. Seribu ada? 1.000-nya belum anaknya? Ya. Gak ada, Mbak. Makasih. Terima kasih.